Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minasy syakirin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du ya ilahana wa rabbana wa maulana wa matlubana wa khaliqana. Inna najma'u fi hadzal majlis linaqra'a suratal Fatihah wa sunan wa hadiyatan ila hadratin nabiyil mustafa war rasulil mujtaba sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi samaina rahi jamil awliya wal ulama wa syuhada was salihin minal masyriq wal maghrib wa jami'i man 'allama 'alaina fi umuri dinina wal ladina ballaghu dinal Islam khususan fi baladina hadhihi wa humal awliya tis'a wa ashabul ma'ahid Islam ya usulihim wa qurrihim wa khususan hadratil mu'allif al-kitab al-imam Yahya bin Sarafuddin wa hadratil mutarajjimi ya Ahmad wa Tani Mufsid wa hadratis sali ya Abbas Ilyas wa usulihim wa qurrihim Bismillahirrahmanirrahim jami'al baidina ba'dina wa ummahatina jaddatina wa jaddatina jami'al qulubal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa barakallahu lana wa lakum syai'un illa ilaha wa al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas
Seperti pertemuan yang dulu kita bahas hadis yang ke-22 di mana penjabarannya sudah sebagian kita bahas, yaitu hikmah yang terkandung di dalam sholat 5 waktu. Di antara yang kita bahas kemarin adalah makna yang terkandung dari 5 sholat, mana ada mensyukuri nikmat perabah lewat sholat. Nah, dimana subuh karena punya 2 sisi. Terus ada mensyukuri nikmat Allah, hidung, penciuman lewat sholat. Oh, ganti catet ke lali. Ini ngaji buat catetan. Penjabarannya lebih luas. Terus juga dibahas yang waktu pertemuan kemarin, sholat subuh itu perbuatan sholatnya Nabi Adam, zuhur Nabi Dawud, sholat asar Nabi Sulaiman. Mari diterangno lali kabeh. Hari ini kita perluas sedikit, jadi belum kita lanjutkan ke hadis yang ke-23. Masih hadis ke-22 dulu. Nah, untuk mengingat kita baca kembali. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Abdillahi, dan ceritaake saking Abdullah Jabirin, yaitu sahabat Jabir ibni Abdillahi, putra dari Abdullah Al-Ansari, kang bangsa Ansor, sahabat Ansor radhiyallahu anhuma. Apa anna rajulan, setuhune wong lanang, sesungguhnya ada seorang laki-laki, iku sa'ala takon sapa rajul, orang laki tadi datang bertanya Rasulullahi ing Rasulullah, terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa rajul, orang laki-laki tadi berkata pada Rasulullah, Aro'aita mugi nyeritani panjenengan ing kula. Oh, aro'aita ini maknanya di situ ada. Aro'aita bahasamu bagaimana pendapat panjenengan ya Rasulullah. Ini dimaknani mugi nyeritani panjenengan ing kula, idza shallaitu, menawi sampun salat kula, ketika saya sudah mengerjakan salat al maktubati ing pinten-pinten salat fardu, ketika saya sudah mengerjakan salat 5 waktu. Wasumtulan sampun poso kula, saya sudah mengerjakan puasa Ramadan ing bulan Ramadan, saya sudah mengerjakan puasa Ramadan. Wa aklaltu lan wis nganggep halal kula, saya telah menghalalkan al halala ing perkawis halal, saya sudah mengikuti halal yang sudah dihalalkan oleh Allah. Wa haramtul harama, wa haramtulan nganggep haram kula, saya mengharamkan al harama ing perkawis haram. Jadi dari wong lanang mau takon nang Kanjeng Nabi terus pundi menurut panjenengan ning kula niki pun salat 5 waktu
Kula niki Ramadan pun jangkep. Kula nggih sing halal-halal kula ikuti, sing haram-haram kula tinggal. Lho kaya ngoten niku kula walam yazid. Lan boten nambahi kula, saya tidak menambahi lagi ala dalika ing atase mengkono-mengkono perkawis terhadap hal-hal yang sudah saya kerjakan. Jadi cukup papat nang sayan ing wiji-wiji ing apa-apa. Ada dulu apakah saya bisa masuk? Mongko menapa saged mlebet kula al jannata ing dalam swarga? Apakah saya yang sudah melakukan sholat 5 waktu, puasa Ramadan, menghalalkan yang halal, mengharamkan yang haram, saya sudah tidak menambahi perbuatan lain, saya bisa masuk surga ya Rasulullah? Ola jawab sapa Rasulullah, na'am, no. Nah, ada perbuatan-perbuatan sing urgen di sini. Yang pertama adalah sholat 5 waktu. Karena pentingnya itu maka dulu pertama jabarkan itu. Dota terangno sampol-pole ya, lebih detail untuk mengulangi ya delok nang YouTube. Delok nang YouTube wis tak upload. Ya, wis tak upload ngene ngono delok. Nah sekarang mau tak tambahi keterangan sholat itu ngene kitab nggaono ngene kitab Al-Majalisis Saniyah CRY jenenge tok Al-Majalisus Saniyah. Penting di sini tak sampaikan hikmah yang ada di dalam sholat. Jadi sholat itu ada kandungan-kandungan ajaran yang sangat luar biasa. Sebagian sudah tak jelaskan kemarin. Bahwa sholat itu mensyukuri 5 panca indera. Tidak melo. Ya, kaelo. Makanya karut. Dan jauh kaelo karut. Mensyukuri 5 panca indera. Terus saya jelaskan juga kemarin bahwa sholat 5 waktu itu ada wakil dari sholatnya Nabi Adam dan seterusnya. Di sini juga ada keterangan qala ba'du ahil ma'ani, sebagian ahli penafsir makna as-sholatul khamsu itu sholat 5 waktu itu ada maknanya sulaiyun, warubaiyun, wasunaiyun. Bayangkan ono hitungane subuh piro? Subuh piro? 2 rakaat, loro iki jenenge kelompok sunai. Terus maghrib piro? 3. Iki kelompok sulasi. Terus zuhur, asar, isya 8. Tuh. Ada 2, ada 3, ada 4. Lho iku ana tafsirane, ana maknane. Kok salat kok ana loro, ana kelompok 3, ana kelompok 4. Nah, di sini dijelaskan apa maknanya hikmah fihi annallaha ta'ala khalaqa jami'al malaika ala salasati ajnasin, bahwa Allah itu menciptakan malaikat sing wajib kita ketahui ada berapa? 10. Ono malaikat Jibril, ono malaikat Mosok 10 terus itu. Malaikat Jibril, malaikat Israil, malaikat Mikail, malaikat Munkar Nakir, piro? Malaikat Raqib Atid, malaikat Ridwan, malaikat Malik, malaikat Israfil.
Sing kudu kon kenal temen iku malaikat Israil, nek kaget ya. Napa bagian sing mesti ketemu kawan Fatihah kepala kali Israil. Nek menene nyapu cekak teman-teman soro nih. Cabut loro ya waran. Ora kala tak kenal sih. Kok nyambut loro. Nah, itu sih wajib kita ketahui ya, jumlah malaikat itu tidak ada yang tahu jumlahnya kecuali hanya Allah. Mungkin bisa miliaran juga bisa triliun ya jumlah malaikat itu. Nah, kelompok malaikat semua itu semuanya diciptakan oleh Allah, dibagi 3 kelompok jenis. Kelompok pertama, faminhum du janahaini. Sebagian dari malaikat itu ada yang diciptakan oleh Allah punya 2 sayap. Du janahaini. Di malaikat itu ada sayap. Ane wong Wairul Islam kaya wong Yahudi iki sering gambarno malaikat itu digambarno wong sing swiwine. Lho, numpak buruk. Gak bisa malaikat digambar itu gak bisa. Malaikat disunting gak bisa. Malaikat itu dikontrol dari cahaya. Ya kayak kamu lihat sayang ini. Aku delok kok iso, kok delok aku iso. Kalau napa ono cahaya. Tapi cahaya yang ada itu wujudnya gimana? Kita tidak tahu. Putih kula lampu. Nek lampu kok gawe abang ya dadi abang. Berarti malaikat abang mana? Tapi malaikat itu harus kita yakini karena bagian dari rukun iman. Nah yang jelas malaikat itu oleh Allah dan diciptakan kelompok 2 sayap. Terus wa minhum du salasa. Ono malaikat itu sing diciptakan Gusti Allah duwe 3 sayap. 3 sayap. Wa minhum du arba'ah. Juga ada malaikat yang punya sayap 4. Jadi nek kamu itu sholat 5 waktu itu podo karo awakmu itu ya didoai oleh semua malaikat. Ya di mana malaikat itu yang punya 2 sayap berdoa, yang punya 3 sayap mendoakan kamu, yang punya 4 sayap juga doa. Jadi lengkap. Tapi jumlah malaikat sing jumlah karu-karuan akeh ini. Nek kamu mau mengerjakan sholat 5 waktu, semuanya nanti mendoakan dirimu dan siap untuk menjadi saksi di hadapan Allah nanti. Insya Allah ini luar biasa. Jadi aja dianggap enteng sholat ini. Nah, sing diciptakan oleh Allah jenis-jenis malaikat 3 sayap, 2 sayap, 3 sayap, 4 sayap. Fa amarallahu ta'ala bisolawati hadil khamsi liyu'tal musolli sawaba tasbihil malaikah kullihim bifadlihi wa rahmatihi. Onek paham tenanan. Malaikat nang duwe pira sayap ae? Ana sing duwe sayap loro, ana sing duwe sayap telu, ana sing duwe sayap apa? Lho, keterangan ning kene fa amarahu Allah taala bi sholawati hadil khamsi. Allah merintah bisolawati hadil khamsi dengan kamu menjalankan sholat 5 waktu itu. Malaikat-malaikat itu sing penggaweane maca tasbih. Setiap saat baca tasbih. Ganjarane teko malaikat sing wakai kaya ngene iku diparingno, dikekno nanggone wong sing gelem nglakoni sholat 5 waktu. Masya Allah.
Nero kaya ngono kate gak sembayang eman apa mos tasbih kudu ana duwe ku yo. Tasbih malaikat dirupakno duwe. Nah jumlah malaikat awak dhewe gak ngerti wong sing ketok 10 ae ketok. Iku penggaweane maca tasbih. Tasbih dirupakno duwe setiap kali salat kok diduri duwe. Duwe itu kok di duwe malaikat. Ngono, kandungan maknane salat aja dianggap enteng. Makanya sering tak sampai itu bahwa as-sholatu miftahu kulli khairin. Sholat itu adalah kunci segala macam kebaikan. Kebaikan tidak hanya di dunia, di akhirat saja, ning dunya. Nanti umpama nek dalam sholat temenan 5 waktu tidak akan menghadapi masalah sing rumit, tidak akan. Jangankan masalah dunia, masalah akhirat sing rumit kaya ngene. Iku nek wong sembayang beres. Apa maneh urusan dunia. Kok nambah aku polane urip ning dunya, kesulitan sing paling ketok itu ya kesulitan waktu ana ngene dunya. Padahal kesulitan di dunia itu sangat kecil. Ngono ae nek keneki kon aku ngono kaya-kaya wis gak ono masalah sing kuwi soro lan kuwi gede wis kadung kena masalah. Padahal sesulit apapun masalah di dunia itu masalah yang masih ukurannya masih sangat-sangat kecil. Nih kandungan-kandungan yang ada di dalam sholat. Ada juga keterangan gini, kita insya Allah belum pernah kontrol. An Ali bin Abi Thalib diceritakan dari sahabat Ali bin Abi Thalib. Siapa Ali bin Abi Thalib itu? Sahabat. Siapa? Ali bin Sahabat. Mantune Kanjeng Nabi. Mantune Kanjeng Nabi. Mantune Kanjeng Nabi duwe putri jenenge Fatimah. Putri Kanjeng Nabi iku ana Ruqayyah, ya, ana sapa? Ana Ruqayyah, ana Ummi Kulsum, ana Fatimah. Sing dua ini dinikahi oleh sahabat Utsman. Kok gak bareng. Situ dinikahi sedo, papat terus nikahi si adiknya maneh. Jadi makanya sejarah itu berbicara Utsman itu dijuluki Dun Nuraini, apa? Dun Nuraini. Du itu pemilik, Nuraini dua cahaya. Pemilik dua cahaya. Mengapa? Karena beliau pernah menikahi dua putri Rasulullah. Malah Kanjeng Nabi ketika putri keduanya wafat itu beliau ngomong, andaikan aku masih punya putri lagi yang ketiga, sajane ya duwe ya kok Nyai Fatimah mau. Cuma masalahnya Fatimah wis nikah karo Ali. Andaikan ada selain itu, maka putriku akan kunikahkan dengan Utsman. Oh no, saking istimewa Utsman. Tempe-tempe. Supaya ke wong kepingin jadi mantune Kanjeng Nabi kalau sing berhasil, Utsman bin Affan karena kemuliaan beliau bisa tadi tahu dari mantune Kanjeng Nabi ping ibu luar biasa. Nek wong apik gak iso. Nah ini diceritakan dari sahabat Ali karramallahu wajhah. Qala bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi mala'in minal muhajirin. Sayyidina Ali bercerita bahwa suatu saat Kanjeng Nabi itu berada di tengah-tengah kaum muhajirin. Id aqbala alaihi nafar minal yahud. Tiba-tiba ada kaum Yahudi, ada sekelompok kaum Yahudi datang menghadap beliau. Beliau siapa?
Kanjeng Nabi. Ketika sudah berhadapan, faqalu ya Muhammadu jibna nas'aluka an asya'a wala ya'lamuha illa nabiyyun mursalun au malakun muqarrabun. Mereka datang ke Nabi tadi setelah menghadap, ngomong nang Kanjeng Nabi. Oh bahasa kasare, Mat. Bisa kelompok wong Yahudi wae to. Mat. Awak dhewe iki teko nang gone awakmu. Kepingin takon nang gone awakmu. Kami ini berkeinginan untuk bertanya kepadamu tentang suatu hal, di mana hal yang akan kami tanyakan ini pasti tidak akan bisa diketahui oleh orang yang tidak punya jabatan sebagai nabi atau punya jabatan sebagai rasul atau malaikat. Bahasa Jawa ini nek wong iku duduk nabi, duduk rasul, duduk malaikat, mesti gak iso jawab pertanyaan. Ngono jare wong Yahudi gregetno. Wong takon kok ngono jawab. Wong takon lho dijawab di. Akhir-akhir iki jenenge apa ngene? Nek jenenge apa ngene? Nek, padha karo apa nek takon lho. Aku aja takon nang awakmu. Mesti nek kon gak tau ngaji mesti gak iso. Wis ajane sing takon iku apa ndak? Ya seru. Coba bahasa ini, bahasa ini bahasa tak terjemah teko lafal Nasarus Sahabai Sayyidina Ali. Mat, kami ini wong akeh ora sak kelompok. Aku ini teko nang ngene awakmu tentang suatu perkara. Di mana nek perkara ini tak tanyakan kepada kamu, nek awakmu itu gak jabatan nabi, gak duwe jabatan rasul, apa gak jabatan malaikat, mesti gak iso jawab. Jadi sing iso jawab iku wong-wong sing duwe jabatan nabi, duwe jabatan rasul utawa jabatane dadi malaikat. Bisa seperti wong iki sing teko iki suruh jabane betul gak jane. Ya wis. Nah, nek ana wong takon jawabane wis seru kok jenenge. Tes. Wis dengan tes iku ngukur. Padha karo gurumu ngene iku. Padha karo gurumu. Buat pertanyaan kabeh nang 10. Gurumu wis seru, sakjane arek pinter kan ngene lho. Lah apa sih Pak Guru sampe seru kok takon aku. Ngono lho enak to. Kon ketemu apa murid model kaya ngono ya. Ya sama orang guru-guru ini ya tak cidak gitu. Lah wis ngerti nek iki wis seru le. Lah kon niku tak takon niku polane kon niku gelem tak ulang masuk kategori pinter apa guru ngono niku ngono lho. Takon niku jawabane kaya ngono. Loh bisa saja itu terjadi ketika anak-anak sudah pinter ngomong. Dan itu mungkin akan muncul nanti itu. Jadi ono siswa ditakoni kayak jawaban soal, kayak pertanyaan soal, terus dijawab mana pinggir itu, mana uraian. Mengapa Pak Guru kok sudah tahu kok tanya saya? Ya, kita lanjutkan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salu. Kanjeng Nabi ketika dimintai atau diberitahu seperti itu, ya langsung saja, ya silakan, takono. Jadi Kanjeng Nabi, kak tuntutno aku Nabi ndak, aku Rasul ndak, aku malaikat ndak. Jadi Kanjeng Nabi sudah, silakan, bertanya, monggo. Akhirnya, faqalu ya Muhammad, akhbirna an hadhihi shalawatil lati iftaradallahu ala ummatika fil laili wan nahar khamsa shalawatin fi khamsi mawaqit. Itu ada kerakat lagi. Takone iki si aku mat. Mat ya. Jelasno nggone bahwa Gusti Allah
mewajibkan nang umatmu dalam 24 jam sehari semalam, mewajibkan sholat 5 waktu. Nah sholat 5 waktu itu apa kok didadekno 5? Kok didadekno 5? Sing sering tak sampeyan kok gak dirampet dari situ ae. Subuh-subuh tok. Tomo dhuwur-dhuwur tok. Utawa didekek jam 10 bengi. Kok gak ngono? 5 waktu itu kok dibagi-bagi. Ono esuk, ono awak, ono sore, ya, ono menjelang malam, ono begini. Apa sate ngono ae? Oh, pertanyaan ini ya rasional tapi juga gregetno. Gregetno. Dan mungkin ya kadang-kadang kalau ditakoni karo ngono ya kadang-kadang gak bisa jawab juga. Jadi apa? Kan sedina sembahyang ping pira? Ping 5. Apa ae? Subuh waktunya kok iso. Zuhur, awan tengah hari. Asar, sore. Maghrib, sore. Bisa rotot begini. Aku kayak ada penjelasan apa sih kok? Ane kaya ngono mesti enak, kayak esuk-esuk tok kok sih. Kaya aku ngene iki kerjane pabrik. Wis aku tak sholat esuk tok. Duhur tak ada di situ, asar tak di situ, maghrib tak di situ, yang isya tadi, situ kan wis enak betul. Soalnya aku ini sekarang nyambut gawe kok mulai sore, aku sepopok, pekel turu, kayak turu didik, celok adat maghrib sembahyang. Karena aku pegel mana turu mana, dilukas waktu celok isya. Sekarang aku gak ngono ae, enak di situ isu ngono. Atiku aku mulai langsung turu karak sampai subuh ngono. Kan enak. Utawa gak aku awakmu. Macam-macam. Utawa ngene dibagi loro. Wis subuh tok, zuhur, subuh. Nah, bengi, asar, maghrib, isya. Dek meni isya ae dadi loro pecah dadi loro ngono enak wis. Logi dasar atau logika awake. Bisa seperti itu nanti. Oh, no ae model wong takon kaya ngono. Napa mudune kok ditakoni gak iso jawab. Ditakoni tapi gak iso jawab. Rungokno iki. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, rungokno kupingku. Wong Yahudi. Amma duhru fa inna lillahi ta'ala fi sama'id dunya halqa tazulu biya syamsu fa idza zalatis syamsu sabbaha kullu malakin fa amarahu Allah ta'ala bis sholati dalikal waqti alladzi tuftahu fihi abwabus sama' fala tughlaqu hatta yusolliya dhuhra wa yustajaba bihi du'a. Dengono kupingku wong Yahudi ya. Kok nak butuh Yahudi ya melu rungokno cek ero. 1. Salat zuhur. Apa kok ana salat zuhur dan waktune kok didekek ana awan pas srengenge tengah-tengah ana nggone sirah tang-tang koyo ngono. Ngene jarene Kanjeng Nabi. Jadi kadang-kadang kita itu Kanjeng Nabi gak tahu sekolah, tapi kok urusan IPA. Aku yo heran juga. Nek kau ngerti poros, ya, roh bumi ini mengitari matahari apa matahari mengitari bumi? Matahari. Lin, kau sekolah itu? Bumi mengitari matahari. Jenenge apa nek bumi mengitari matahari? Evolusi. Apa? Revolusi. Terus bumi di samping mengitari matahari, dia kan juga berputar. Pernah di poros. Ngerti sih? Poros. Lho Kanjeng Nabi lho ngerti poros lho kok kondi lho coba angen-angen. Oh waktu itu durung ana ilmu fisika, durung ana IPA. Tapi nek kene Kanjeng Nabi ditakoni jamane kaya ngono. Napa Yahudi?
Kok tak kandhani yo. Gusti Allah iku duwe langit dunya. Sing kene diterangno fi sama'id dunya kalako langit dunia. Aku dhewe sampe saiki ku langit dunia ku sing dikaro aku. Dan aku dhewe yo gak ngerti langit dunya ku ndi. Tapi nek didelok kono khalakoe iki kaya ane bumi. Bumi sing dimaksud karo Kanjeng Nabi, bumi iku duwe khalaqo. Nah, tentu sing duwe Gusti Allah. Mak bumi itu dikekno poros tengah. Dak, apa nek sepedamu ku apa jenenge? Besi tengah-tengah. Sepeda motor atau sepeda nek kan besi itu kan. Mane apa? Tadi ana uji iki. Apa jenenge? As. Apa? As. Lagi halako itu as. Asip bumi. Mengelakon jawab bumi itu di samping mengitari matahari juga dia mengitari dirinya sendiri. Pada apa? Porosnya. Nah, bumi itu dikei poros karo Gusti Allah. Ketika lingsir, kaya awakmu nek srengenge mari teko wetan terus bergeser tadi ana ngene kulon, kan akhirnya ayang-ayangnya kene ngono. Ngene sisi apa? Sisi wetan kan? Ya. Nah, wis nek porose wis kaya ngono iku sabbaha kullu malakin sejak bergesernya ya matahari masale kenceng yang ditandai dengan poros ngene iki bergeser ngene tek akhirnya ngene iku mengiringi ya gesere srengenge iku malaikat ono dia iku maca tasbih. Maca tasbih dadi meretek subhanallah. Cuma krono kupingku itu kaget iso gak ngono. Andai kan kowe iki potongane wong wali ni Gusti Allah krungu tasbih malaikat setiap hari. Jadi waktu dur bergeser iki malaikat ngene dia iku maca tasbih sabbaha kullu malakin. Semua malaikat membaca tasbih. Nah, saat itulah fa'amarahullah ta'ala bisolah bidatikal waqt. Mulai saat itu seiring dengan barengnya malaikat padha maca tasbih Gusti Allah perintah salat gugur. Nah, alladzi tuftahu bihi abwabus sama. Mulai itu juga pintu-pintu langit dibuka oleh Allah. Fala tughlaqu tidak akan pernah ditutup kembali kata yusalliyad duhra sampai ada orang-orang yang mengerjakan sholat duhur. Pintu langit itu dibuka semua, gak ditutup. Baru nek wis padha wong gelem nglakoni sholat duhur, wa istajaba bihi mulai waktu itu donga dijabahi. Gitu. Makane awakmu nek mari sembayang duhur utawa ngenteni sembayang duhur waktu madhiada ning ngene iku mari qobliyah ya sempat-sempat kok tanganmu iku buka kene apa donga kan apa wa yustajaba lahu du'a. Di saat itu doa siapa saja akan diijabahi oleh Allah. Sing akeh duhur. Lho ngono lho, mulane sembayang duhur ka oleh dikerjakno selain ibu, mulane prosesi kaya ngono. Dadi nek delok keterangane iki ana wong gak sembayang duhur. Baru ana. Nek ana wong kok gak gelem sembayang duhur, berarti nek delok keterangan kene lho ya, berarti wong iku padha karo dungane tertutup. Jadi jalur apa-apa gak oleh duman. Padahal apa? Polane Gusti Allah waktu iku ya kedumi donga. Sapa sing jaluk mesti diijabahi. Lho nek wong gak gelem nado kaya ngene, ya berarti gak oleh duman. Makane nek gak sembayang dhuwur iku wanine nemen. Wanine nemen nang Gusti Allah. Berarti wong iki kaya gak butuh nang Gusti Allah. Makane uripe dadi apa? Morat mari. Oh, lho. Oh, nek wis keterangan kaya ngene, gak bakal sembayang iku aras. Nomor loro. Wa amal asru. Adapun salat asar.
Fahiyas sa'atul lati waswasa fiha syaitan. Waswasa waswisu. Benar. Allati waswisa fiha syaitan li Adam hatta akala minas syajarah. Adapun sholat asar itu sing kudu ketahui bahwa asar itu adalah waktu di mana waktu asar itu syaitan pernah membuat hati Nabi Adam jadi terkecoh. Jadi asar itu waktu penuh bujukan syaitan yang dulu pernah dilakukan pada Nabi Adam. Budone syaitan nanggone Adam itu sing Nabi Adam diminta untuk makan buah yang menurut syaitan itu dijenengi khuldi. Dan Nabi Adam sampai Ibu Hawa itu menjadi penghuni surga. Jadi apa? Penghuni surga. Terus diiri karo iblis. Enake Adam ambek bojone enak-enak ngene swarga aku ditokno teko swarga. Iki wis tau nang swarga kan masih berdiri kaya ngono iku. Makane kon aja pola-pola kata mlebu swarga ngono bedhi. Karo ane iblis karo wis tau ngrasakno swarga. Lah kon ambek aku benci iki tau ngombati ojo. Mulane krono tau nang swarga, dheweke iri nemen karo Adam iku karo bojone. Soale tau rasane enak. Padahal Nabi Adam wis diwati-wati karo Gusti Allah. Ala taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Adam karo bojomu kon wis karep ngono swarga iku. Enak-enakno rasa-rasano nikmat ono swarga iku wong loro. Tapi aja pisan-pisan nyedhek nggone wit iki. Ngono lho asale. Nah, iblis reteten. Memang golek cara lah. Mulai carane bojone iku lho, membuat hatine Nabi Adam iku dadi sing asale iku pas mengerjakan larangan, meninggalkan atau menjauhi larangan Allah itu pas gak oleh wis. Digodho sampai kene. Iku mulai ini mlebu waktu asar. Bener. Makane kene waktu asar iku aja kelayapan. Monggo waktu itu setan gentayangan. Setan gentayangan. Kaya tahu sing dilakoni nang Nabi Adam. Maka ning kene diterangno kata kala minas syajarah sampai ya Nabi Adam berhasil dibujuk sehingga berhasil dibujuk akhirnya makanlah Nabi Adam dengan Ibu Hawa itu makan buah khuldi. Nah, sebab dari itu fa amaroniallahu ta'ala wa ummati bisolah bitil kasa'ah. Mulane aku jare kanjeng Nabi, aku ambek umatku dikongkon sembayang asar apa supaya terjaga, tersteril dari gangguan syaitan. Jadi kon sembayang asar itu jaluk perlindungan dan Gusti Allah cek gak gampang digodha karo syaitan. Kenapa? Karena di asar itu syaitan pernah berusaha dan berhasil membujuk Nabi Adam. Nah, kok nabi aku yo ngono, cek gak gampang-gampang kebujuk karo syaitan. Minta perlindungan lah lewat sholat asar. Soalnya loro kurang kira. Kurang? Wis katene mati ya. Isi. Ada enak. Saiki wa amal maghrib. Adapun maghrib itu fa inna as-sa'atul lati taqallahu ta'ala fiha ala Adam hina tulqa Adamu min rabbi
kalimatin fataba alaih. Adapun maghrib itu perlu diketahui, oh Yahudi rungokno kuping yo, bahwa maghrib itu adalah waktu di mana Allah menerima tobatnya Nabi Adam. Jadi tobatnya Nabi Adam sing wis mari kebujuk karo syaitan nang. Nah, duduk langsung mari kebujuk, gelem mangan marun waktu langsung tobat diterima langsung. Ya ndak, prosesnya di kitab yang lain itu dijelaskan bahwa Nabi Adam itu bertobat 200 tahun. Ya. 200 tahun, mari berhasil dibujuk karo iblis nang hidupno nang ngene bumi. Sing Nabi Adam diucal jagat peta, sing Ibu Hawa diucal jagat kula. Dua makhluk Allah ini penghuni bumi dari kalangan manusia pertama kali, belum ada penghuni dari manusia. Soalnya aja dulu ngono. Wow. Dan terus bumi waktu itu dihuni sapa? Yo dihuni hewan, dihuni karo iblis, dihuni syaitan-syaitan itu. Tadi menyeramkan. Untuk apa dihuni wong? Lho iku lho, Nabi Adam dibekali karo Gusti Allah. Dikai wiridan, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Nah, karena beliau itu tobat ngakoni salahe, wiridan ngono tok iku 200 tahun. Kait ketemu. Lho, ketemune Nabi Adam karo Ibu Hawa ana Jabal Rahman. Jabal Rahman itu ana gone Arab apa? Gone Arafah. Iku diterimone iku di waktu maghrib. Waktu apa? Maghrib. Makane gone maghrib iku marine maghrib iku ana jenenge sholatul awabin. Salat apa? Salat sunnah awabin, salat sunnah taubat. Iku ana nyacak orang-orang. Loro rakaat ta. Loro rakaat. Sakake nom biasa rasa-rasa. Nah, mulane rono maghrib itu waktu diterima tobatnya Nabi Adam terhadap Allah. Fataba alaihi fa amarallahu ummati bisolati fi tilka sa'ah taubatan lima adnabu. Aku ambek umatku dikongkon Gusti Allah salat maghrib tujuane. Bener. Tujuane supaya aku ambek umatku iku nobati, ya, memohon ampun terhadap setiap dosa yang dilakukan pada hari itu. Dengan kata lain, nek wis wong gelem sembahyang maghrib, setiap hari maghrib sholat, setiap hari maghrib sholat, maka 24 jam sing boleh-boleh ku akeh ngelakoni dosa itu nanti akan diterima oleh Allah. Sehingga wong nek wis sembahyang steril dari dosa. Makanya nek wis steril teko dosa, kabeh dosa dungane dadi gampang diterima karo Gusti Allah. Makanya wong sing sembahyang bali maneh keterangan ngarep mau, wong nek gelem sembahyang iku uripe bakal gampang enak. Nah, yang lucu, wong kepingin enak, tak gelem sembahyang. Oh, itu solusine teko Gusti Allah. Ya. Saya nek wis ngerti kaya ngene insyaallah awakmu nek salat sampai aku ngene iki ya insyaallah boleh gak sembrono. Apa maneh sampai wani-wani meninggalkan naudzubillah. No. Wa amal isya'u fa innaha salatul mursalin qabli. Oh Yahudi tak kandhane kon. Apa ana salat Isya dan Isya dilakoni bengi. Sebab salat Isya itu salatnya semua rasul. Jadi salatnya 25 rasul yang wajib kita ketahui semuanya Nabi Adam salat Isya. Nabi Nuh salat Isya. Kaum kabeh itu ana sembahyang Isya. Karena salat Isya itu salatnya kabeh rasul. Sadurunge aku bisa dikatakan. Jadi Rasul sadurunge aku iku kabeh diwajibno ana sembahyang Isya.
Nah, krono rasul iku kabeh ana sembahyang isya, aku iki jabatanku juga rasul, pokok umatku juga disuruh untuk sholat isya. Bener. Banyak ngene jawabane Kanjeng Nabi. Yang terakhir, wa amma subahu fa inna syamsa idza tala'at tatlu'u baina qarnai syaiton fa yasjudu laha kullu kafirin min dunillahi azza wa jalla. Fa amarani Allah ta'ala wa ummati bi rak'ataini qabla ayyasjudal kafir li ghairillahi ta'ala. Adapun salat subuh iku apa? Setan-setan sak bolo kerowoe jare. Setan-setan sak bolo-bolone. Iku nek wis wayahe menjelang subuh iku berupaya untuk mengajak ya goleki kesenengane dhewe. Luwi-luwi kesenengan urusan dunya. Sing kesenengan itu dipakai sebagai Tuhannya. Nah, ini bahasa saiki kasarane. Ya. Pokoknya wis menjelang subuh setan iku budoi sapa ae. Nek wis begitu melek kok kon ngrayai nang gone kesake nang gone kesak biae, ketemu ono HP apa enggak bener. Dadi sing disebut itu dudu Tuhan tapi HP ini. Kaya ngono. Umpama saiki terbukti kon yo ngono. Nek wis melek ngono sing dibrayai apa? Lambene sing didoleki, sing diunekno apa? Mesine nek cara wong Islam begitu melek kan donga. Alhamdulillahi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Lah ngono sing dungane, tapi rata-rata enggak. Saiki sing didoleki apa dhisik? HP iki. Sing akhire nomor wahid sing muncul sing dijadikan Tuhannya itu HP. Nek saiki. Lah itu wis diwarning karo Kanjeng Nabi zaman biyen. Bahwa wong iku nek wis menjelang subuh kaya ngono. Setan itu kejahe kaya ngono. Nah, makane sebelum wong iki tergoda oleh syaitan, maka di kongkon sholat subuh cek eling nang Gusti Allah bahwa detik itu aktivitas manusia harus betul-betul mengingat pada Allah dalam hari itu juga. Artinya gelem subuh, misalnya subuh, akhirnya kok eling terus nang Gusti Allah. Tapi nek ana wong gak gelem sembahyang subuh, ya wis turu sak lekor-lekore wis gak eling Gusti Allah. Sak terus ini esuk wis gak eling, maka seterusnya akan tidak ingat pada Allah. Makanya umat Kanjeng Nabi jarene beliau, aku ambek umatku cek gak dadi wong kaya ngono, maka dikongkon sembahyang subuh sebelum ingat yang lainnya disuruh ingat pada Allah. Lengkap guys. 5 waktu dan masing-masing waktu sudah ada maksud dan kandungan makna yang ada di dalamnya. Masya Allah. Ketika diberi penjelasan panjang lebar semacam itu, faqalu, maka orang Yahudi yang datang tadi menjawab, sodakta, sodakta ya Muhammad. Nek jawaban sampean kaya ngono ndak ono sing bleset blas wae bener. Berarti kan wis seru ta, Cak? Ya wis seru. Kemarin pertanyaan dia juga dijawab lengkap oleh Rasulullah, dheweke ngomong sodakta. Leres panjenengan Kanjeng Nabi. Ngono. Lah apike ning guri iki. Nahnu nashhadu anna la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadan abdu wa rasul. Karena kamu ini betul-betul memang nabi, betul-betul memang rasul. Jawabanmu tidak ada yang bleset sama sekali. Maka kami yang tadinya belum mau untuk bersyahadat, sejak saat ini kami menyatakan bersyahadat padamu. Kami menyaksikan bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah hamba dan rasul Allah. Jadi wong Yahudi mari dijawab kaya ngono jelas, gamblang akhirnya menyatakan masuk Islam. Loh ini ajaran kok sampai aku. Makane satu saat kok ditakoni sapa ae aja dilokno. Lah ya kepengin dheweke ngetes kon. Nah
sayangnya kadang kadang dites gak ngerti tambah. Menjadi gak ngerti dites bisa, kita gak ngerti ya gitu. Akhirnya wong sing dari sing jange gelem ngaji muni gak gelem ngaji tambah. Nopo lah sing takon gak iso. Makanya dirimu, yo, aku kon ini duduk siap, ya, duduk siap. Dan salah satunya mungkin kapan suatu saat kon ditakoni yo ngene, apa saya awak dapat dikon sembahyang memang waktu di pagi-pagi pisan. Ya jelas kok kaya ngono menurut pengetahuan yang pernah aku dengarkan. Oh, lho. Kayak ae. Zuhur, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh jelas sesuai dengan sing wis tau tak sampeno nang gone awakmu iku. Nah, itu kesimpulannya menurut akhirnya apa? Kesimpulannya kandungan makna sholat itu sangat tinggi. Yes. Tak tambahin di situ. Juga berhubungan dengan kandungan atau makna sholat itu. Diceritakan dari sahabat An Abdillah bin Umar. Diceritakan dari sahabat Abdullah bin Umar. Abdullah putranya Umar bin Khattab. Dia berkata gini, qala sami'tu Rasulullah. Beliau berkata bahwa aku pernah mendengar Rasulullah SAW yakul. Aku pernah mendengarkan Rasulullah itu bersabda. Ini bahasamu, aku tahu ngrungokno Kanjeng Nabi ku ngomong. Unine ngomong ini. Innal abda idza qoma ila shalah wa qala Allahu akbar kharaja min dunubihi kayaumi walabdat subuh. Masya Allah. Jadi Kanjeng Nabi gini. Saya tahu di rumah karo sahabat Abdullah bin Umar. Kanjeng Nabi tahu ngomong gini. Nek ono wong ngadeg iki perlu nglakoni salat. Salat apa wae, Mas? Maghrib, ya, isya, subuh, zuhur, asar. Pokoknya wong ngadeg, ya ngadeg. Pas ngadeg terus muni Allahu Akbar. Iki Kanjeng Nabi ngomong itu. Mario dheweke ngadeg terus dilanjutkan dengan membaca Allahu Akbar. Loh, mek muni ngono tok lho. Pada saat dia berkata Allahu Akbar, kharaja min dunubi kayaumi waladat umum utawa khurija, dikeluarkan dosa-dosanya semua yang akhirnya orang itu kayaumi waladat umum krana gak duwe dosa. Akhire wong sing mari muni Allahu Akbar mau ricik koyok bayi kait lahir. Koyo ngono. Padahal mek opo? Mek cek kait muni Allahu Akbar. Makane kono muni Allahu Akbar yo iling nang Gusti Allah. Sebab ya akeh wong muni Allahu Akbar tapi karo nek awake itu salat. Buktine apa? Allahu Akbar jane ati wis sembahyang maghrib belakang nang isya. Kok iso koyo ngono? Iku setan iki koyo ngono. Nah, awakmu cek gak koyo ngono ya apa? Ya ngono mangkele-kele. Bahwa muni Allahu Akbar tok iku dadekno dosa sing nemplek nang gone awak dhewe kabeh rijik. Jare Kanjeng Nabi sampai rijike wong iku berposisi kaya arek cikait lahir. Arek kait lahir gak duwe dosa. Masya Allah. Wa idza qala a'udzu billahi minasyaitonir rajim kataballahu lahu bi kulli syahratin ala badani hasanah. Ya Allah. Kok wis muni a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Durung maca apa? Durung maca apa? Durung maca Fatihah muni a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ngono iku, Masya Allah. Setiap rambutku itu dihitung. Satu helai rambut itu dinilai hasanah, bernilai kebaikan. Rambutku iku lho sing muni a'udzubillahi minasyaitonir rajim
pada waktu sholat. Ngono iku dihitung kebaikan. Artinya apa? Awak dikai kebaikan sebanyak rambut yang nempel di kepala. Makanya rambut semakin akeh enak kok. Apa? Setiap sembahyang kon muni a'udzubillahi minasyaitonirrajim, maka dirimu mendapatkan kebaikan sebanyak itu. Ngono pi, masyaallah. Wa idza qara'al Fatihata, ayo ngono. Wa idza qara'al Fatihata. Ketika orang itu membaca Fatihah, maka annama hajja wa tamaro. Lho kok ngono. Maca Fatihah, kok niku digurui koyo wong ibadah haji, koyo wong ibadah umroh. Gak tender-tender. Dadi kok niku pendino iku haji. Setiap waktu itu haji. Lho napa kok setiap waktu haji? Olane kon maca Fatihah. Iku sudah bernilai kaya wong ibadah haji. Apa kon gowo-gowo umroh nang gone Mekah, nang Madinah, ya. Nek duwe apa? Nek gak duwe wis bayange sing temen kono wis diceluk cak kaji kok. Nanti kalau sembahyang celuk tak kasih. Oh, no. Asih metok buka sih. Oh, no. Kasih. Loh, man kok dulu koyo ngono. Aku mari ngaji gitu, terus Pak Mansur koyo ngono. Tadi sampai ya tak celuk Mas Bagi sak kaji ngono. Lha apa? Pate kami papat. Guyonane ngono. Guyonannya seperti itu. Nah kita tidak perlu, tidak penting berbicara hal-hal yang panggilan-panggilan itu. Tapi minimal kita itu sudah tahu bahwa nilai sholat itu sangat tinggi seperti itu. Jadi maca Fatihahnya dihargai oleh Allah seperti orang beribadah haji dan beribadah umroh. Mungkin kalau nggak sembahyang suka bacot-bacot itu polan. Wa idza raka'a fa ka'anna man tasaddaqa bi wasnihi dahaban. Masyaallah. Ini wis rukuk ya to. Mari maca Fatihah, lanjutna surat kan, baru nak rukuk. Lah wong rukuk iku dihargai kaya wong sedekah emas. Kaya ngono. Kaya wong sedekah emas, dudu sedekah dhuwit kaya emas. Ya Allah. Baida qala subhana rabbiyal azimi. Mene rokok maca apa? Subhana rabbiyal azimi. Pas rukuk maca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Dilamun ta macane? Lho ngene ku jare Kanjeng Nabi, "Baka'an nama qara'a kullu kitabin nazala minas sama." Kon maca kaya ngono iku padha karo maca setiap kitab yang pernah diturunkan dari langit. Jadi kon dianggap padha tahu maca suhufe Nabi. Ada padha karo tahu maca kitabe Nabi Dawud. Apa? Hah? Zabur. Kan padha karo kon maca kitab Zabur. Padha karo kon maca kitab Taurat, padha karo kon maca kitab Injil, padha karo kon maca kitab Quran. Iku mek maca subhana rabbiyal azim. Oh yo ngono nilainya masyaallah. Wa idza qala sami Allahu liman hamida nadhara ilaihi birrahmah. Apa nek wis tangi teko rukuk sami Allahu liman hamida. Gusti Allah delok awakmu penuh dengan kasih sayang. Delok awakmu iku sakno. Kayak ini ketika nek wis didelok karo Gusti Allah dengan sakno. Kok disakno karo kancamu wis enak. Kok disakno karo ibumu, disakno karo bapakmu enak. Disakno karo tanggamu enak. Omongane kok disakno karo sing nguasai jagat iki. Wis udah. Kok kepengin njaluk urip sing yo apa mesti welasi karo Gusti Allah. Kaya ngono nilaine masyaallah.
Wa idza sajada Allah taala bi adadil insi wal jin hasanatin. Kalau wis sujud mari itidal Allahu akbar sujud. Gusti Allah kekei ganjaran sebanyak jumlahnya manusia dan jin. Piro kontentas piro menungso sak jagat. Jin ditambah kapentas itu. Lu jumlah kebaikanmu akan diberikan oleh Allah sebanyak jumlah jin manusia sak jagat. Ketika awakmu wis melaksanakan sujud. Wa idza qala subhana rabbiyal a'la pas sujud muni subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aku ada. Fa nama ataqa bi kulli suratin wa ayatin raqabati. Kon dinilai ganjaranmu kaya awakmu itu bebasno budak. Bebas apa? Budak. Sebanyak berapa? Sebanyak surat dan ayat yang ada di Al-Qur'an. Jadi pas sujud pun dikono dihitung regomu iku. Padha karo kon sedekah bebasno budak sejumlah sebanyaknya surat dan ayat di dalam Al-Qur'an. Ya Allah. Satu tuh dekat diri. Wa idza tasyahada aqallahu sawaba sabirin. Terus tutup boleh syahadat at-tahiyatu mubarakatuh shalawatu sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lengkap wis ganjaranmu apa? Dikek ganjaran sejumlah orang sabar sak dino. Wis. Wa idza sallama penutupe wa idza sallama futihat lahu abwaabul jannatus samaniyah. Yadkhulu min ayyiha sya'a. Wa assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Pintu surga kabeh wolu. Swargaku kabeh belok. Wolu masing-masing surga ada pintunya. Dibuka oleh Allah seret. Kau dikongkon milih liwat pintu di sekon karep. Monggo, monggo. Mau pintu surga Firdaus, monggo. Mau pintu surga Aden, monggo. Silakan, monggo. Jadi pintu surga wolu itu dibuka kabeh. Kanggo wong sing sembahyang wis tutup nanggone assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Iki sing ngomong kudu aku. Sing ngomong Kanjeng Nabi dadi kabeh bener. Kesimpulan ini kon gelem nyimpulno, berarti tutuki kan salam, pintu surga dibuka. Nah, surga itu bahasan akhirat. Nah ning dunya ya apa? Berarti wong ku nek kepingin urip penak ya sudah. Jalur pokok utama tidak boleh ditinggal, harus melewati sholat. Sibuk. Makanya sering aku ngomong di mana saja. Pokoknya awakmu sembahyangmu jangkep 5. Jangkep 5. Hablum minallahi. Terus hablum minan nasi, duwe bapak, duwe ibu, dibakteni. Sudah. Insya Allah hidupmu geleting. Sholat kok tidak bisa. Api kok nanggone orang tua tidak bisa. Karo-karo itu dari situ. Sholat lengkap nang wong tua, tapi insya Allah menghadapi apapun dirimu akan diselamatkan oleh Allah. Oke, itu penjabaran lebih detail kajian kitab kita Arba'in Nawawi pada hadis yang ke-22. Insya Allah pertemuan depan kita masuk pada hadis yang ke-23. Mudah-mudahan yang kita bahas khususnya pada malam hari ini bareng turunnya hidayah, maunah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari madyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban mubaraka. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah lana abwabal ilmi wa zayyina bil akhlaqil hasanati wal hilmi. Allahumma nawwir qalbana bi nuri hidayatika kama nawwartas samawati wal ard abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.